أمواتنا أموات الحاضر خاصة وأموات المسلمين عامة صلى الله عليه وسلم بسم الحضرمي وصلى شيخنا وابي بن مر الجابي وأصولهما وفروعهما وحواشم مشايخ متعصبين إليهما إن الله دعوة شمر رحمة المغفرة يعلي درجة بالجنة ويعيد علينا وعلى المسلم بركاته وأسراره وأنواره مع البدن الآخر وعلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa an barakatihi amin. Faslun utawi iki kuwi ana fasal aqallul husli. Nggih, bener nggih. Utawi luwe titik-titike ngedusi mayit iku ta'mimu badanihi ngerataaken awake mayit oleh ngeratakan bil ma'i kelawan banyu. Kewajibane mayit wingi wis dibahas sing arep ngedusi ngapani. Lah saniki diperinci diterangno siji-siji. Lah niki termasuk kewajibane nang mayit ngedusi. Paling ndak ngedusi niku disiram sepisan rata. Bisa mari dicewok dhisik. Digambur sak timbo srot wis mari. Enggak diberseni, enggak digosoki. Niku pun cukup lek ngilangno kewajiban. Krana sing fardhu iki sepisan niku. Nggih. Ndak wajib ngilangi najise dhisik. Marine ndak apa-apa. Sepisan iku pokok iso bersih. Bersih misale awake iki ana kotor-kotore. Biasa wong mari lara niku suwe nggih. Ana kena najis sembarang ono. Lele wong ndak lara ya bersih, mati dadak niku. Digambir sepisan wajib. Tapi ojo ngono, dadi fitnah sampean. Cuma sing baik diganjili. Ganjil kok sepisan wis bersih. Tambahi ping pindho bekas sampai telu. Sepisan durung bersih harus ditambahi loro, wis bersih, lek wis loro disunat. No ditambahi sepisan kas dadi ping telu. Ya lha delok niki sampe lek pinggir kali moro dicemplungno nang kali dintas ngono mari bisane. Nggih. Terus ngedusi niku kudu dengan kelakuane menungso. Senajan wong kafir.
Senajan durung mukallaf. Ndak cukup lek kerem, ndak cukup. Nggih. Dadi umpamane ana wong mati kerem, ya kudu didusi. Iki mati kerem wisan wis teles wisan bersih ora usah. Mboten. Polahe aduse wae krana kerem duduk merga didusi kula kalih panjenengan. Masih sing ngedusi malaikat mboten sah. Polahe duduk menungso. Lek jin mboten napa-napa. Polahe jin niku duwe kewajiban kaya menungso. Sing ngedusi jin misalnya. Cukup. Sampai lek praene serem ya padha mlayu kabeh akhire nggih. Hatta mayite niku duwe keramat iso ngedusi awake dhewe, kaya Sayyid Ahmad Al-Badawi. Mesir nih. Terkenal niku. Wali gedhe. Wis sedo tangi atus dhewe. Mana aja niru tapi nggih mlayu kabeh wong panggilan. Hati jerangkong rupane. Enggak wali dah apa moro tangi. Yen dadi wong mati aja oba-oba, yen oba-oba medeni bocah jarene. Utawa wong mati keramat urip maneh ngedusi wong liya. Mboten napa-napa sah. Wali kan ngoten katok Habib Alwi waktu disareaken Habib Muhammad Al-Muhdor Bondowoso pengin ngambung astane ketetep mboten purun. Wonten wali ngoten niku wonten. Termasuk Sayyid Ahmad Al-Badawi. Pancen tiange mboten sepati seneng ketok wong. Ya Sayyid Ahmad Al-Badawi niku. Di Guru Al-Badawi niku boleh wajah ini ditutup mawon. Nanti muridin namanya Abdul Aziz napa supe kula. Meksa njaluk ketok wajahe. Polai selama ngaji ndak tahu. Megurun Sayyid Ahmad Badawi ndak tahu ketok wajahe. Dibuka teman wajahe geblek pecah, Pak. Ngene kula ndak njaluk keramat ngono, ndak iso moro ngaji kula geblek kabeh mati. Sayyid Ahmad Al-Badawi niku ngoten. Karomah luar biasa. Jadi Badawi niku ditutup wajahe niku. Turunannya Sayyid Musal Kadim menawi Habaib dek mriki niki saya yang Ali Ar-Raidi dulure Musal Kadim niku dulure kota dadi wali gede-gede termasuk si Ibrahim Ad-Dusuki, Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ja'far Al-Bazanji niku sedanten turunannya Sayyid Musal wonten Mesir kata-katae mboten wonten dek mriki hampir ndak ada. Ini Sayyid Ahmad Al-Badawi. Mboten nanti ketinggalan sholat ya Sayyid Ahmad Al-Badawi. Waktu niku sing ahli fikih termasuk mujaddid niku Al-Imam Daqiqul Aid. Al-Imam Daqiqul Aid sing sak zaman kalih. Lah niki krana ahli fikih niat ngelingaken dipuruki Sayyid Ahmad Al-Badawi niku. Diceluk Syarif, lha mereka mboten Habib Syarif. Mriki Habib. Kok mriki Bib sama niku mboten pantes lek mboten salat. Mboten napa-napa ngelingaken nggih sampean cuk iki Habib yo cuk dilingno ya ora oleh sampean di sini Kanjeng Nabi nggih. Sing apik elingno. Nggak oleh siapapun nggak boleh dibenci masih tidak diilingno sing wong biasa ya lho kudu apik apa maneh wong sing duwe derajat mulia. Wong Firaun niku lho Pak kengken fadhaba ila fir'aun faqula lahu qaulan layyina. Firaun niku lho sing kaya ngoten kurang ajare Gusti Allah merintah Nabi Musa ke Nabi Harun lek ngomong sing enak. Ojo teko moro ngomong ngilo-ngilono. Wong Bangilan ndak ana sing kaya Firaun. Ndak ana. Nggih. Lah ning Sayyid Ahmad Al-Badawi diingetaken nang Syekh Imam Daqiqul Aid niku.
dielingno. Lah niki waline rada kereng Said Ahmad Al-Badawi niki. Bareng dielingno, wis aja kok ngelingno aku ae kon iki. Namine Daki Kulit niku boleh abah niku pancen tukang deplok napa niku beras udah ditekno gelpung lek riyaya niku ngoten lho tukang dodolan niku. Dadi dijuluki Daki Kulit. Namine kirangan Muhammad sae namine. Niku julukane. Wis kon aja ngelingno aku ae kon. Tak deplok temen kon dadi galpung kon. Dikatakan tentang Said Ahmad Al-Badawi niku. Lah namine niki ikhlas. Namun ngandani niki, dikandani wan pancet dikandani. Suwe-suwe dijejek. Imam Daki Kulit dijejek teng Said Ahmad Al-Badawi. Mencelat ndak weruh, aduh nondi aku iki jarene. Mu ade ora-ora kok anak loro ndak kidul nondi aku iki. Waduh, blaen niki jan. Lho tengah-tengahe ngoten niku dirawuhi Nabi Khidir. Nah cerita niki dibeto teng Syekh Mahfud wonten kitab Inayatul Muftaqir fima yata'allaq bi Sayyidina Al-Khadir. Karangan Syekh Mahfud niku wonten dhewe nggih. Niku bukti lek Nabi Khidir pancen gesang niku. Imam Daki Kulit niku sekitar tahun 600 Marina Mauzali. Bareng ngoten bingung, petuk Nabi Khidir. Lho ketara lek padha waline, Pak nggih. Mencelat kepethuk Nabi lek kula ka sampean dijejek wali mencelat akhire petuk Nabi Khidir. Ono ndi petuk ula sembarang ngono. Iki padha waline saking derajate siji, modele siji. Sing niki ketinggal syariate, sing niki wis hakikat. Jeneng Nabi Khidir. Jaluk tulung kula Nabi Khidir. Iya wis anjen ngono, Ahmad Al-Badawi rodok ngono, cuk kon garai. Jejek ananjan jare. Lan jejek yo ngene iki. Wis kon mlaku kok cara mlaku ngulon rono, engko ndek kono ana masjid. Engko lek asar rono Ahmad Al-Badawi. Melampah temen, Pak. Ono masjid gede. Kuatat wonge ndak ono sing kenal kabeh. Imam Daki Kulit, waduh, so. Waktu golongan wali-wali tok. Apa ta iku jenenge Jabal Qaf, jarene Jabal Qaf kan wonten nggak ono sing weruh lek nak wali, gunung koh nih. Bayang asar nih, jadi jangan mikir. Engkau lek wis kepethuk sembayang omahmu mau pas ono burine. Lek mari salam aja melok wiritan, wis cekelen jubahe, masih kon dilokno jubahe cekelono jarene. Salat ono wingkinge temen. Said Ahmad Badawi ndugi temen Pak ngimami. Aduh, ternyata sembayang Said Ahmad Badawi ini. Jarine Imam Daki Kulit pancen wali niki wonten sing nyata jazza. Awake iso dadi akeh. Sing asli salat sembarang ono, mboten wonten. Pancen ngoten. Wah, akhire mari salat masyaallah. Salam dua kali. Ngono lho dua kali. Ngono. Senene nggih kula njaluk sepunten pun. Lha apa wis kon rono wis. Nduk dua kali mawon. Ya wis lha ngono kon. Bali yo, balekaken kula yo. Dijejek malih, Pak. Jejek mencelat tutuk ngarepe lawange omahe. Wis marung ndak wani-wani wis. Wali niku pancen donya niku kaya cedhek ngono. Kados Said Ja'far Shadiq Sunan Kudus niku. Nanti wonten pemimpin Hindu iso miber. Pemimpin Hindu teko medunten to. Pingin roh Said Ja'far Shadiq Sunan Kudus. Miber ndoleki nang Kudus. Sing cerita kula nggih Ki Ja'far Shadiq namine niki. Miber, Pak. Kepethuk Sunan Kudus masuk Islam. Masuk Islam. Mari masuk Islam diketun saja ditutur carane salat mulih, Pak. Mulih mboten saged miber. Aduh. Kok ngene Islam iki? Aku melu Hindu iso miber, melu Islam ndak iso miber jarene. Gimbang. Matur teng Sunan Kudus. Sunan Kudus ya napa ning agama sampeyan ning. Kula wau ndugi Madura miber teng mriki. Begitu maca syahadat sing dikengken sampeyan niku lho mencolot gak iso kula lugur pancet ing kene. Lha apa kon miber? Kon pengin nang Madura ta? Iya. Moro dijerongkokaken tok dijejek nang Sunan Kudus ana arep di Madura nang ngarepe omahe. Ndak soro-soro kon ndak usah miber jare Sunan Kudus. Ayo sampe lek pengin nyoba pengin nang Mekah tak jejeke kene.
Ngoten. Wala yukrahu linahwi junubin. Tapi wong masih sampean tepak junub ngedusi ndak apa-apa. Enggak apa-apa. Aku junub rek, ana dulur mati iki. Kon ngedusi ndak gelem apa. Sik tas mari karo bojoku ya ndak apa-apa dosana. Tapi wong mari ngedusi mayit disunat terus. Nggih. Khurujan minal khilaf, Imam Malik lek mboten salah. Lah terus niat ngedusi mayit niku mboten wajib. Ndak usah niat ingsun ngedusi mayit, mboten usah. Nggih. Tapi sunat. Sampai lek ngedusi mayit sunat. Kula niat ngedusi mayit krana nekani hake mayit. Utawa kula niat ngedusi mayit nggih supaya saged disolati. Oh, ngoten. Sunat tapi. Lek wuduke mayit niku sunat wuduke. Tapi lek sampean wuduke mayit wajib niat. Paham nggih? Sadareng didusi niku diwuduki ya. Niku wajib niat. Wuduke sunat, tapi lek sampean wis wuduki kudu lek wajib adus niku wajib tapi niate sunat. Niki penting niki ya ngomong Pak Mudin tok sampean niku. Nek Pak Mudin teko ya kon ngewangi ya ndak apa-apa. Ndak iso carane. Tapi sampean ngaji iki penting niki. Ngaji suwe rodoan ngedusi mayit niki. Alon-alon. Ndak wajib lek niat ngedusi krana tujuane apa? Niku mek bersihni supaya mayit niku bersih. Lek mayit kobongan ya aja didusi. Ojo tayamum. Lek mayit lanang sing apik sing ngedusi padha lanange. Wedok padha wedoke. Tapi lek lanang sing mahram upamane bojone oleh masih lanang. Lek ngedusi mayit ya. Misalnya mayite duwe anak lanang 3. Sing paling alim sing nomor 3, sing paling berhak lek ngedusi sing paling alim. Lek nyembahyangi sing paling berhak sing paling tuwek. Nggih, sing tuwek ndak pati alim, sing nomor 2 alim. Lek masalah napa? Nyolati kudu sing tuwek. Perkara sing tuwek engko makil ndak apa-apa diwakil nang Kiai fulan. Diwakil nang Habib fulan. Mboten napa-napa. Itu yang paling berhak. Jadi waris asobai, Pak. Waris asobai. Lek mayit isih ana bapakne. Enggak ana bapakne, anake. Enggak ana anake, dulure. Dulure ana pamane. Ngoten, urut. Dadi sampean lek maro wong ngongkon, "Wong kok sampean mau lho ana ahli waris sapa sing berhak iki nyolati?" Celuk dhisik. Kula nang Bangilan moro ujug-ujug Hafiz ngono. Sampeyan imami ustaz ya. Padahal itu keluarga Hafiz, mboten nangsal kula. Sampe niki kula Rusti. Paham nggih? Ngono moro. Oh iya wis kongkon moro maju ae. Celuken sapa sing berhak imami. Lek makilno wis. Lah umpamane saiki sing mati wong lanang. Ndak ono sing ngedusi wong wedok tok kabeh dek kono. Ya wis ditayamumi. Wong wedok tok iku. Nah ono wong lanange blas. Wong wedok ndak mahram. Enggak usah didusi. Tayamumi. Tapi yo ndak ono ngono iku nggih. Umpama tok iku. Lek arek cilik ya sekarep sing ngedusi sapa wae. Lah umpamane mayite iku ndak sunat. Angkatan iki. Daerah Lumbang Puspo nek desa-desa wae. Mula nate diceritani Yai Nurul Huda Warung Dawa niku.
waktu dados ketua MUI kabupaten niku teng mriku dakwah. Nate cerita teng kula nate nyunat bareng embahe bapakne putune jarene padha durung sunat kabeh. Embahe wis umur 70 nih, pokok swidak lebih. Anake putune bisa. Wonten ngoten niku. Ndak ngerti. Sakano Islam iku wis ngono tok ngono. Lho, lek ana wong kulup jenenge ndak sunat. Terus mati, didusi, mati disunat haram, mboten angsal. Nggih. Nggih diberseni dibuka kulupe niku, lek mboten sunat, selama kena dibuka. Nanti dibuka, diberseni, disuceni. Nek kena dibuka, ya wis gak usah. Lek menurut Imam Romli, gak usah ditayamumi, berarti gak usah disolati, langsung dikubur. Menurut Imam menurut Ibnu Hajar tetap darurat ditayamumi ya disolat. Nah, ulama kita niki ken taklid dateng Imam Ibnu dadi fitnah Pak. Nek ana mayit ndak di salat ngamuk dulure. Niki rahmat ikhtilafi ulama niku dadi men kaya Imam Romli kabeh belayan. Ya opo ndak disambayangi. Kaya terhina kan keluarga nggih. Nah, Ibnu Hajar mboten. Tapi syaratnya mayit niku napa lek disolati kudu suci. Lah kula nerangkan sing dhisik masalah Ki Hamid nyolati Abah Habib Taufik niku siji. Ki Hamid dawuh wis suci iki. Dereng ditusi dereng napa disolati. Tapi kula lha ndak oleh niru. Tapi yo ndak oleh nyalano Ki Hamid. Lha nggih. Iku wis tingkatane dhewe bisa. Duduk anggone kali kula sampean. Engko sampean gawe dalil ndak oleh. Ki Hamid lho tau nyolati Habib Abdul Qadir Habib Taufik ndak ditusi ka oleh ngoten niku. Wali wonten sing ngoten niku pancen. Wis jene wis. Lah terus sampean lek napa kukune dawa ndak oleh dikethoki. Diberseni. Kecuali ndak iso diberseni diketok oleh. Rambutnya kempel, disureni ndak iso. Disampui ndak diketok. Tapi begitu diketok wajib dipendem. Wajib sing sunat sing apik dilebokno nang jero kafane. Iki kukune elek diketok ya. Oh mboten angsal ngoten niku. Selama kena dibersih. Loh, kecuali kerepotan. Selama niki dadi tiyang ihram lho. Lek orang ihram mboten angsal. Wong tepak ihram lakoni haji mati ndak oleh. Nggih, diketok-ketoki sekarepan ndak oleh. Haram hukume. Paham nggih? Dadi lek ana sampean ngedusi rambute mayite rontok, lumpukno. Niku wajib Lah wong urip ndak sunat mendem. Sampeyan ngetoki kuku sunat mendem. Pola napa? Itu bagian dari manusia. Ojo dicacar-cacar ngono. Nanti sampeyan lek duwe napa? Tempat pemotongan rambut ya rambut itu kumpulno pendemen. Asline ngono. Paham nggih? Niku paling titik-titik ngedusi mayit. Sekarang wa akmalu utawi luwih sampurnane ngedusi mayit iku ayaghsila yen to ngedusi sapa wong yen to mbasuhi sapa wong sapa ghasil sing ngedusi sauataihi ing apa ya dalan lorone mayit ai duburul mayit wa kubulahu dicewoki
dicewoki. Nyaru nyekel gombal, Pak. Mangane mayit niku rodok ditangekno titik, nggih. Nah, terus napa dengkule panjenengan sing tengen niku sampean unggahno gawe nyangka gegere. Tangane sing ngedusi niki wonten ndek gulune. Jempolane ana ndek sirahe pokok tak oleng nggih. Terus diperut alon-alon. Weteng niku. Kotorane cek telas. Perut alon-alon sampai bersih. Marun dicewoki. Gombal kali gombal, lek mari nyewoki gombale dibuang. Nggih. Hati nggosok ini karo gombal terus. Paham ya? Betul gombal. Kayak gosok iki bersih. Hah? Kapas yo kapas iso bersih gombal. Kapas opo yo luset. Gombal, pikir kotin, gombal. Kayak ngosoki awake niku kabeh. Ojo karo tangan. Nah, lek gombal sing digawe nyewoki, lek mari kongkon buang. Polahe mungkin ojo diumpat terus gawe ngosoki badane mboten angsal menghina niku namine nggih. Mari gawe cewek digawe napa? Digawe ngosoki awake. Ya dibasahi. Nggih. Kering andukan jenenge iku. Kok sampean niku. Nah, carane siji dicewoki. Kare gombal. Lha saiki kareng ndak nggae gombal nek diblongsong tok tangane. Ya diblongsong karo nggawa bersih. Nggih. Berseni kabeh. Nun sewu. Lek wong wedok kok cara ndodok ya kudu bersih niku ne. Nun sewu nggih rada dipetantangno titik. Dalan ngarepe niku lho nggih. Wong lanang ya ngono. Tapi haram lho dale didelok nggih, merem lek wayang berseni mriku. Hatta wajahe sunat ditutupi lek wayang ngedusi. Pole napa? Oh diketok wong, kok wajahe mayit kadang ono sing medekno, ono sing mesem lha ngoten nggih. Niku ndak oleh diceritakno dosa sampean. Waduh aku ngedusi mayit iku mang sapa iku? Oh, si fulan niku waduh melorok, ora ahli neraka, dosa sampean. Nggak oleh nggih. Lek mesem critakno ndak apa-apa. Nggak oleh ngono iku. Mangane sunah ditutupi. Kadang wong kenceng-kenceng aja oleh dikrukupi. Lek ahli bid'ah, misale wong Syiah ahli bid'ah sing kurang-kurang ajar niku sing ngafir-ngafirno sahabat napa oleh diceritakno kanggo meden-medeni wong cek ndak niru kelakuane. Oleh ahli bid'ah. Nggih. Lho ahli maksiat ndak oleh jane ahli bid'ah niku boleh bahayai. Tapi lek ahli maksiat niku akeh kadang ya disepuro nang Gusti Allah. Ojo wis menengo. Jadi sunat ditutupi wajah ini kula ngedusi. Kan gawe napa? Kerukup sing arang niku Pak nggih. Apa? Napa nih? Nggih. Wis kersa sampeyan itu lek kain elek-elek ae. Maksud kula niku lek sing sediakno kain telu ta pira sing pertama gawe nyawiki. Gawe nyawiki. Kan nyawiki kadang didelok. Wis dibuang. Maru ganti gombal didelok. Didelok gombale ngoten lho. Oh bersih cewekane. Nggih dibuang nih. Dijajal maneh bersih ya tetep diuncalno. Nggih. Tapi lek sing digawe awak ya siji niku. Lah terus sampean gombale man gombal cilik lho apa kate dijekek iku. Napa nih? Oh khusus tak tuku. Ditukono kan ibu ta. Mulai ya ngasep. Nggih gunting-guntingno gombal apa? Kadang kaose mayite niku. Kan njaluk wong. Untuk kan ibu belah no asin. Boten.
Wis wa yuzilal qadaru lan yen to diilang pol qadaru kotorane. Nggih. Min angfihi saking irunge mayit. Nggih. Irunge ana upile, ana ketheke dibuahi kabeh, Pak. Cek bersih. Nggih. Bersih dibuahi. Cek kupinge barang digosoki. Terus marangeten wa ayyuwaddi'a lan yen to mudu lan yen to mudu ana sapa ghasil hu ing mayit. Nggih, qoblal husri sadurunge ditusi, mari dicawiki, mari dibersen-berseni ngono, diwudui. Ya kaya urip ngoten. Ping telu ya dikemui, tapi ering nolak ngemui. Ojo moro di isekno ngeten, mayite mlumah sampean iseni ya mlebu. Diiringaken alon-alon dikemui. Nggih. Maro istingsak dileboni di irunge. Nun sewu gigine diusapi, diberseni. Manusia sekali niku. Enggak ana kaya wong Islam ngeten iki. Enggak ana kaya wong Islam. Nggih dikemui wuduan niku nggih kaya kita urip niku persis pun sunat, tapi iringaken. Ojo mlumah lho nggih. Mlumah kelebon banyu malih gelis bosok niku. Kuku-kukune diberseni, ketheke kuwabe diberseni. Nah, marang ngoten napa? Wa ayyad luka. Lan yen to nggosoki sapa ghasil badanahu ing awake mayit bisidri. Kelawan godhong sidir. Saiki nggawe sabun. Nggih, sabun. Sidir niku leke di Arab niku uripe niku di tanah-tanah yang subur, buahe enak dirose. Lagi mriki singen ngarani bukol. Bukol iku ya ndak pati enak niku. Pokok sing iso bersekno dek niki sabun lah. Kadang godhong lamtoro dek mriki nggih gawe ngosok. Dadi lek saged niku sabune niku pertama niku nggih dicampur kali banyune lah. Utawa sampean telesi dhisik terus dikai napa gombale sampean kai sabun napa? Sabun cair Pak nggih sakniki nggih. Sampean gosok-gosok. Nggih, sampean gosoki. Digosokno sing rata. Cek bersih. Niku sing pertama. Ana sing carane moro wis dicampur sabun niku kali banyu nggih sing pertama niku. Grojokno, marung digosoki. Teratur ngoten alon-alon. Ngoten. Wa ayyasubbayan yen to ngesokno sapa ghasil alma ing banyu alaihi ing atase mayit salasan kelawan ping 3. Lah ping 3 niku duduk moro sampean bior 1, 2, 3 mboten ngoten. Pertama sisi tengen niki Pak. Nggih. Banyu karo sabun sirairin gosoki. Lesane kali irunge sampean tutupi ngeten. Sirairin grojok. Gosoki pun ana sampune barang nggih. Marang ngoten sisi kanan Pak. Ngajeng niki. Ret sampai nang kakine. Marang wonten sisi kiri digosoki dhisik, Pak. Paham nggih? Maru dereng nang ngiwa. Ditulungi wong niku sikile dicecekno, ukur tangane diketenaken. Mulai teko pundak disiram maneh terus memburi, digosoki pun kelek-keleke barang. Maru wonten dereng nang nengen. Bagian buri iki grojok mulai teko niki sampai menisor digosoki. Loh, niki kabeh dihitung setung. Paham nggih? Nah, dihitung siji niku. Sirah dikai banyu sabun sik digosok-gosok kabeh.
Marono sisik awak bagian tengen, sisik awak bagian ki. Marono diiringno kanggo sisik mbu sing tengen, marono sisik ki digosoki bersih baru jenenge Maul Muzilah. Maul Muzilah kanggo merseni karen-karene sabun, karen-karene regat. Maul Muzilah disiramno. Ya kaya niku wau pun, sirahe marun tengen siji, tengen maneh diiringno ngiwa, iringno teng baru sing nomor 3 niku dicampuri kapur ojo sampai berubah banyune. Kecuali lek berubah banyune kudu disiram maneh. Sebabnya niku jenenge Maul Qoroh, terakhir niku punan. Biasae sampean ngekum dhisik sak timba dikeki kapur baru sak gegem ngoten lho nggih. Niku nyegah cedhak dinyangi semut mayit niku. Terakhir di ojo di napa diremet sampai berubah. Lek sampai berubah ya ndak nunceni berarti kudu disiram maneh ngoten lho. Mboten mustakmal, mukholid jenenge. Banyune mukholid ditohir. Mari duduk banyu jenenge. Kan ndak oleh sesuci karo banyu sing mukhom berubah jenenge. Kumno dhisik pun. Ngoten. Dadi intine ping 9 malih. Kan kaya ping 9 malih nggih. Telu-telu niku. Ping telu-telu Belo ping 9 niku. Nyatane napa niki napa ping pira mang. Pokok selama itu semua sing nganggo sabun dihitung siji. Nggih. Warung sing kedua nggih ngoten model kaya wauno iku dihitung siji. Lek umpamane sing ringkes niku umpamane ndak melok sunat, langsung digambior teko ndukur tok sret sabun digosoki. Maro diiringno ping 3 kan nggih. Maro kedua yang ngoten gambior teko ndukur sampai menisor, banyu sing tanpa campuran, miring ngiri, miring Ketiga yang pakai apa kapur barus niku wau. Tapi sing apik niku wau sirahe dhisik. Marono iki bagian tengen, bagian kiwa diilingno ngiwa. Napa? Ngoten carane niku dihitung siji ping akeh sakjane niku. Paling ndak ping 9. Bape lek melumah mayite mepane digawe mboten sunat digrocok to ndukur sret sepisan nggih, kudu diiringno mingiring. Diiringno maneh nggih. Sing bagian buri. Kare apa? Pundake kene iku. Nah, marang ngoten kedua ngoten malih. Hati mari sing dicampur sabun sampean gosoki terus sampe bersih aja disiram maneh, Pun. Nggih, mboten sunat berarti mboten melok kesunatan. Nggih. Akeh-akeh kan ngoten mboten ana kok digambior-gambior ngoten. Nggih, pertama niku kan dilungguhno, nggih, di perut dicewoki, nggih. Marang ngoten diwuduki dikemui, ikine digosoki, irung-irunge diberseni, mripate nggih ana kethek diberseni, kukune nggih baru mulai disiram. Nggih. Mumpamane mari disiram niku berseni sak kukune digosoki kabeh ngoten nggih mboten napa-napa. Tapi lek wis mari diberseni dhisik nyiram kan eco ngoten lho nggih. Lho lek iso ya aja ngongkon Pak Mudin tok sampean. Ngene iki lak kudu iso. Nggih. Terus. Semua? Wa yukrahu tarku wa kharaja bi qouli katsiru. Ngene gitu kan. Kowe iki tengah-tengah ini lho. Carane lek niki ngoten. Nggih. Fala yadur mutlaqan wala gharum la inna mujawir hadhil wa salat as-salah wa salam al ibra nama ya
billati bil ma'il qara wa yusannu sanan salisatan kadzalik. Nah. Dadi lek niki carane ngoten. Mari napa disabuni niku wau napa fal majmu' tisun qaimatun itu mandorba salah min darbe tisun qaimatun min darbi salasin fi salasin wal hasil anna adnal kamal salasun wa akmaluhu tisun wa ausatu khamsun au sabun. Lho niki ana ning sunatno malah karo banyu asin, Pak. Karo banyu wong lor-loran tepak iki. Pola napa? Banyu asin terus sing adem. Nang awak iku atos. Kuat. Ndak gampang memet. Lek ojo banyu panas, tapi lek sing ngedusi kademen ya diinget titik, soalnya ndek tosare kademen ngene. Dianget titik. Lek banyu hangat malah gelis nyenyek lah ngono. Nggih, niki penting. Pokoke niku wau. Lek sampean pengin belajar malih nang niku Ustaz Idrus Hasni niku ahli ngedusi. Nek prakteke ya napa niki kula iso ngomong tok sing ndek kitab niki. Dadi niku dibaleni ping 3 nggih, telu. Lah iso kok baleni maneh niki kare. Dadi malih 9. Lah niku pokok sing terakhir maul qoroh jenenge. Air murni yang ada campurannya kapur sing solbi sing atos etidikum. Nah, pokoknya sampean masih ndak sempurna nemen weru niki insyaallah ya wis cocok ngoten ae nggih. Tapi lek wong biasa-biasa Pak lek kesuwen nemen sampean kok kadang ya anu. Biasane wong kiai habaib nika iku sing ngedusi super ekstra kan ngoten ae nggih. Lek Pak Mudin sampean anu waduh ngalamur ning Pak Mudin biasae. Kula sangune didik soro iki jarene bentang mari. Kok samari wis jare. Yang penting kita tahu kewajiban kita kalau ada orang mati carane ngedusi ngoten. Pak Yasin iki malah ndak kerasan bakal marono ngalih. Kangen ngedusi mayit. Oke, paham nggih? Niku wau nggih, carane ngoten niku wau. Sampeyan apal-apal kula nggih mboten ahli ngedusi mayit. Cuma ro kitab ngoten niku. Hati pertama dicampur kali sabun, digosok-gosok carane niku wau, marang ngoten banyu bersih, nggih. Atus niku wau. Lah niku pancen lek saged pancen 3-3. Banyu karo sabun ping 3. Banyu bersine sing biasa ping 3. Nah, banyu sing terakhir maul qoroh nggih ping 3. Nah, dadi 9. Paling ndak ping 5 atau ping 7, sing pertama ping 3. Sing kedua 1 kali, ketiga 1 kah? Nah, utawa yang pertama 3, yang kedua 3, yang terakhir itu paling ndak. Dik kene murah banyu, gak usah taning-taningan ngono njaluk ping piro lah ngoten nggih. Paham nggih? Lek sampean pengin asli ngedusi teman sampean belajar malih praktek kok. Nang Ustaz Idrus Hasni mriko nggih. Tapi daerah telaten sampean kesuwen sampai 2 jam jare nggih. Lah kula nate kengken barengi polahe mudine mboten purun. Wah kesuwen lek ngaten niki ngeten awuten. Selak ngale-male. Omane kok wong mantu jare awuten. Ngedusi mayit tok ndak mari-mari aku selak ngakat iki jare. Pun muga-muga manfaat nggih. Wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'ana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amit fi tariqati wa mu'afati minal fit. Rabbi fa'ana bi barakatihim wahdinal husna
bihormatihim wa amitna bi tariqat wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'fana katihim husna bihormatihim wa amit fitani wa mu'afatim minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtani wartudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtani wartudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'allamtani wartudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.